pengepisan maca Quran lan mandi. Kaping telu wong kang soleh kumpulana. Kaping papat weteng ira ingkang luwih. Kaping limo liger wengi ingkang suwih. Yuk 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 ayo tiap kondur kondur ayo yo os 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 ayo yo yo kondur kondur Saya
sayang kita i apa porwo yang nyamai kuning sari porwo yang nyamai kuning sari sesederan sesederan sakar melati sakar melati pantas diakam pro putri kembang mati pantas diakam pro putri yo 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 ayo ngerti kagungan kita pribadi kembang menon akaran jerakat yo sawor kembang menon makaran jerakat yo sawor reci sukor mrero kone sedulur iya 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 iu iu cekur ke yo pin yo nanti yo hei iya syukurke lho pin kowe. Iya. Iya. Hey,
Mas, gue sinyal wifi gue mau. Gue mau sinyal wifi. Thank you.